Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Aris Manis. Hi pemirsa, selamat siang. Jumpa lagi di channel keluarga kita hari ini. Alhamdulillah dapat rezeki undangan madang-madang. Rumahnya temannya Mas Haris Ngasong, Pak Wasit. Sedekah bumi. Biar gini dewe kayak iyo di iyo. Tapi kayak pas happy nih. Eh kamu kondang mas? Happy nih pas kan nunggu. Iya. Aku wis undang-undang. Delok sandeli. Anak-anak dek bit. Tolong dek bit. Coba sampai di desa Wadu. Rumahnya Wadu pemirsa. Lu ngasong itu ketemu lek periyo. Wis ora apa-apa. Nah, aku meremakan darah. Ini mas meremakan. Tenang ya, apa yang ngumpul sego, sak ngumpul anu kok kosone kok wis siji. Nek gak trimo tuku jane iki, Mat. Mecen-mecen dicel-cel lah nang ngene, Mbak. Nek kok itu rembang. Lho, kadane ta. Pasukane datang. Pasukane datang iki. Ya jule lo kan rene iki. Ya kan jane apa HP ini. Jeres ke tangan rene. Yo Pak kangen Pak lama tak jumpa. Ya dikaya ini gobok ini lho aku gitu juru saling rene dek malah dulu ini aku masih ngene gitu raro kamu kok aku tak geser sih ayo lek priyo sampono mas dilanjut sampono sampun mas e kajate niki lho ajenge mantu amin ya Allah ya Allah amin ya Allah mare iki wis duwe kabeh umat ora enak ora enak Siti ae carane. Iki mau di prasmanan mana si Siti engko semua rata tapi. Tak kok ngono apa terusan? Pak. Nek ora. Halo padha ae kok saku ya cemo ya. Tenan ora. Iki tenanan lho. Iya. Apa emang tenak turu mung. Aku ntar sak jam mek mang. Ki wae abit. Golek yo karo ngono 12 dino yo tambah iki. Oke. Kemang to. Dua bulan kurang 4 bulan, 18. Januari. Di AC. Neng di?
Ya perkara. Peting. Peting. Anu. Lu pakai ini. Entek takoyaki 5 kilo tak tunggak. Kene ngene Mas Haris wek ning gonanku wis. Padahal ono ning gonane Mas Haris yo wis, ning gonane Pak Wasit yo wis. Ning gonane lek priyo wis iku. Sing iki sing urung. Mas nyadrane sapaan? Nyadrane wis. Kuwi lek sik kurang pas kliwat. Tak wis nggih. Nek kene lek priyo kan wis nek wae Mas Haris nyadrane wis. Berarti kliwat ning gunanmu. Kliwat. Bar iki kliwat tanggal semoga tongkat gamel mangan iki wis, gamel mangan. Gamel mangan gone slamet. Duh, iki piye iki? Lek ning gunanku kae wis. Ning kene Pak Wasit wis. Wis. Mas Haris wis. Lek priyo nek ngene selamat kanggo dalan iki. Dalane buntu. Pasawan petelan. Pak Dene sampean anu medodol ning iku iki pasar malam. Heeh, ning nyedhi bakul bakso. Gak oce kan wis spray wis wis. Dene ning ngono karo ngono iso iso. Coba ya. Sing ning iki Ki pemirsa sudah sampai rumah lagi, dilanjut Mas Haris jualan di Desa Sumber. Nggih, sampean pengen ndi? Aku mau beli susu di Alfamart. Mau kok ya gak dikeken dulu toh, gomblok. Ya apa iya iki karep patok iki. Lho, jane iki kudune 6 sambuke. Ya, kan? Lesen siji gak tek. Kok ya 5 Mas maune. 6 sambuke. Siro lu 45, sisi mati tenang dek. Kenapa kok sini kehidupan orang yang bernyawa pasti akan tidak ada. Dadah, selamat berjualan. Nanti kalau enggak begah aku berangkat. Padahal nek gak di jengkrone ya iso lho ngono kok mesti ngirene wong celuk-celuk. Ana telepon nih Mas. Kita berangkat dulu pemirsa di Desa Sumber Tembu Desa. Tapi kok lah ini karo cuaca kok lagi mendung. Ya Allah lagi mendung is muka-muka. Laris manis. Tang, laris manis. Udah laris manis Tanjung Kimpul dagangan habis uang ngumpul. Muka-muka udan-udanan lah wis acara rampung apa musa apa. Nang omah hak turune. Apa udan-udanan wis jemaah wis saki. Piye mustum? Tak kena kileran pin payu. Nek wayah wong teko aja sampe udan. Jadi ben nyampere
Kuna sudan saya melangkut jemaah ke enek sing menyang dal. Kau tak berangkat dan zaman yang berangkat. Siapa marane yang disek zaman? Apa yang marane cik Marin? Cik Marin tidak berhasil.